Edian iya wah aku 180 dheweke 2 meter dhewe ora apa-apa Edian dhuwurmu ngungkuli menungsa lumrah ayo mungsuwa tandinga jagal bilawa raja mala wah edan suaramu nggoroke kaca nggoroke jagat kowe arep maju mungsuh aku sawangan kridaku tampanono kadigdayanku jueng-jueng wandamu gandul dasmu jar ora apa-apa Waduh. Wedan kowe. Wah, sawangan. Wah, bila aku kowe ngepruk indasku nggo kata kakean cangkem. Arek kepiye iki? Walah edan ngagetke wae. Yayi Kencaka Rupa. Kepiye Kakang Rupa Kenca? Dina iki dipesthekke Yayi Rajamala kudu maju. Munggah ana ing mlabar kawat Kentheng Waja jangan cinencang ya. Iki Kakang Pati kula sampun sagah dados jago saking negari Wirata. Tumuli samangke kula aturi mesthekaken kula triningali kredanipun ingkang arahipun Rajamala. Kula mboten nglakon jueng-jueng kuandane jago saka kasepuhan wah aja diundang Raden Rajamala ning ngono ayo to. Budal diage tata-tata munggah ning mlabar kawat Kentheng Waja. Jangan senencang ayo tak derake ayo Dimas Rajamala ayo tak kanthi ning mlabar kawat Kentheng Waja jangan monggo Kakang Pati kula derake Lamun katututan
lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawa klarira angwak wah edian seta apa kuwi jago sing mok gawa le inggih Paman Rajamala pancen estu menika sawung ingkang kula beto saking kasepuhan apa iki ngono sing ta jago ki saka kasepuhan inggih Paman menika pun nami Jagal Birawa kula ingkang sagah sabiyantu kelawan adeking kraton Wirata wah edian wong pawakan wong kaya wong gembel ngono kok arep mungsuh aku sing Senopati digdaya sekti kalintang jaya ning perang kaya ngene seta apa ora enek jago liyane sampun kajengipun menika piyambakipun Bilawa ingkang sampun saguh ingkang sampun sagah majeng wonten ing blabar kawat kentheng waja janget sinencang campuh perang tanding kaliyan paduka Paman Rajamala wah nantang aku kowe iblis kowe kok nyepelekke Rajamala aku ki Senopati pilih tanding ora sudi nek mengkon trima gelut karo wong gembel kaya ngono sing dadi nyatane wae Raden Rajamala bayo swaramu le kaya ngungkul-ngungkul gunung ya ayu pancen ora trima ayo tuan karo aku Raden Seta ayo butuhan mbok iki sapa sing menang Bilawa apa Rajamala ya aku ora wani butuhan apa-apa kok edan keparat jago saka kasepuhan teko kaya ngene gedene ngungkuli marang gedene adikku Rajamala wis mboten napa-napa arep gedhe kono kene nggon aku luwih gedhe karo nggone kowe mesti ayo balawe maju mungsuh aku Kakang Pate ayo tuan duwemu apa tuan Seta butuhan duwemu apa ayo duwemu apa iki kok dibotohi sapa sing menang Rajamala apa Jagal Birawa ayo penter telu kayak aku kijang super kayak aku butuhan sapa iki sing menang ayo wis ditonton kok kaduan ayo padha mikir supaya ni jago padha jagi perang tanding murug gelut ado-ado sing balung kulit Balawa muga kali sambi kala Raden Seta sawangen mirang bebarang aja diundang Jagal Birawa nganti aku ora iso ngalahke sing jenenge Raden Rajamala alah suaramu nganti kaya ya kowe ayo ngono domingkir aku tak ngantemi Jagal Birawa sawang suh kaduan adik Rajamala iya nek Kang sing tetek Tian iya wah aku 180 dheweke 2 meter dhewe ora apa-apa wedian dhuwurmu ngungkuli menungsa lumrah ayo mungsuh tandinga Jagal Birawa Rajamala wah edan suaramu nggoreke kaca nggoreke jagat kowe arep maju mungsuh aku sawangan kridaku tampanono kadigdayanku jueng-jueng wandamu gandul dasmu cepot sik kacamatane padang Nice.
Waduh. Ya. Oh. Jar. Sandak dasmu. Good. Wah, alah, jane sabato. Oh, yut sau hoi bola, bola. Wah, jan kowe bala kok. Hut sanjak siramu jawamu hut bah yo yo ya alah bayalah yar ush hut bah woi hoi jar jar malah opo jar hut jalah jayolah wah sabato ora sanjadan yalah mati lu kok jengkelang iki piye to ana urung apa-apa kok
urung apa-apa kok wis jengkelang. Tangi. Wah, edan. Arep mirang-mirangke karo aku, tiwas aku butuhan. Ayo, tangi ya. Siabut iki tak fluruti iki. Ayo, tangi yo. Balawa, tangi yo. Balawa, tangi yo. Isen-isenke kowe arepan. Arep ngisen-isenke karo wong Wirata. Urung apa-apa diantem Rajamala pisan kok. Mati kowe. Kowe ngantem Rajamala bola-bali. Rajamala ora apa-apa bareng kowe gur dituthuki tapuki pluk-pluk-pluk. Lah kok kowe jengkelang. Aku ngene iki sengaja. Lho, sengaja piye? Mergo aku urung madang. Lho. Kowe tok-tok ngalah mergo kowe arep madang sik ngono? Iya. Ngerti enek ceritane wong kon perang ora kon madang. Iya. Wah, edan. Piye nek ngombe dopingan ngono wae kepiye? Iki pangananmu angel mesti soalé. Pancen angel. Pangananku sedina macan gimbong cacahe 15. Edan. Oleh ning endi kebon binatang? Balawa arep madang kok ngrepotke tim SAR. Tane kono. Yo. Kayon godo. Ki wae. Ora sah madang mengko wae. Wah, nek kowe kuat ngangkat gadaku. Aku gada semene kok. Gada semene iki ra mungkin iso ngalahke wong pirang-pirang. Ayo. Ngasi kowe pisan iki kok kowe kalah mungsuh Paman Rajamala wirang bebarang. Wak kon minggat tenan. Mulih kok kene uda kowe karepmu. Ditenono. Aku rapok ingoni nglakon najur pecah ndase Rajamala. Wedian kok nyaut gaman kowe. Wah, ya ditenono. Kowe iso ngwagang nadahe giamanku iki paling ampuh. Aku meguru karo kowe 20 taun Balawa. Ayo maju mungsuh Rajamala iki jane udi iki gamane ya gada padha anamu ning ora digawa karo sing duwe. Jar Put Jar ora apa-apa. Mati ya. Put. Wedan kowe. Wah, sawangan. Wah, bila aku kowe ngepruk indasku nggo gata kakean cangkem.
Lah kok dadi Raja Mala gampang timen dipateni karo Balawa. Iya. Ayo cemplungke sendang watari yo. Raja Mala ben urip meneh. Ayo Wadyabala cemplungke. Ayo ayo ayo. Nalika semanten kuandhane Sang Raden Raja Mala ingkang den cemplungaken wonten teng sendang watari. Sendang kedadosan saking ingkang ibu Sang Penari Watari. Nalika semanten dicemplungaken wonten teng sendang sak kedah-kedahipun prestining kodrat Sang Raden Raja Mala menawi seda saged gesang malih menawi dumuk utawi kambon banyuning sendang watari. Nalika semanten datan mangertosi bilih sendang watari sampun den cemplungi wujuding pusaka aran Kyai Brahma Wanastra mboten subur nanging malah ajur kumur-kumur kuandhaning Sang Raja Mala. Nalika semanten ireng kobong guseng dadi areng. Aduh, aduh. Oh. Piye iki Raja Mala kok malah ajur kuwandane edan. Ana sing wis tumindak culika. Raja Mala wekasan mati, ora urip meneh ning malah mati cemplungke sendang edan. Balawa kowe perangmu licik Balawa kowe kongkonan wong kok nyemplungke pusaka ning jero sendang. Mandek kok uyak Balawa. Wah. Enek sing uyak karo Balawa. Ora trima patine Raja Mala ora minggat budatiku. Ora minggat malah konangan kedhuanku aku sesingla ning negara Wirata Keparat. Balawa aja minggat. Ayo Balawa. Wit Wadyabala nyebar. Yo. Are mami piye Mas Mira kula warno sapa semutan pura layon
edan. Lali leh ku nguyak karo Balawa. Wis ben ora apa-apa lah. Cegat karo wong wedok ayune kaya ngene piye piye. Raden kula isin ora sah isin, santai wae ora sah isin. Nek arep kleru utawa salah tingkah ora apa-apa. Nenek isin aja, aku ki Nayaka Pungga Negara Wirata. Inggih kula mangertosi. Aneng kita Prabu Lingga. Perang tanding pan kang situ makeng ler no kula kaget pinanggih kalian Gusti Patih rupa kenca. Aja kaget yo, aja kaget. Aku nek weruh wong wedok ayu cangkemku kudu muni anjas mara harimau. Kuwi wis otomatis gawan bayi. Inggih. Nanging kendadosaken kula bingung kenging menapa ngandika nyegat lampah kula. Lho. Sing kudune takon ngono ki aku. Mergo aku iki mambu ket mau mambu enek iki apa? Kula ndamel niki patedan. Apa kuwi? Mie instan. Wah. Wong semono kok kompak kabeh. Inggih. Wah edan-edan. Dik, dik napa? Ora kowe iki lho nek wong lenang iki nyebut karo wong wedok kuwi dik. Inggih pripun Mas? Biyo. Mak prinding aku. Kowe nyebut aku Mas, mbok marep rene. Inggih kados pundi? Wes aku dadi lali arep nguyak karo sing jenenge Jagal Bilawa. Kenging menapa diuyak wong nyatane mboten tresna kok ya ijik diuyak. Ya aduh. Gayamu malah. Kowe kok arep sajake beda karo aku. Ket mau kok masang-masang, ket mau sing tok delukke karo aku geger ben aku seneng ngono piye. Panjenengan mriku nek ngendika kok sok bener lah tenan to. Sopo sesilihmu? Adik kowe teko ayu timen ngrubehke bebeteng jiwa kasatrianku. Inggih kula. Sesilih pun Salindri. Salindri inggih. Kowe sing sok kowe sing viral ning nggon TikTok ae apa piye? Sanes. Lha sapa nek udu kowe? Sanes kula. Kula menika namung kawula alit, kula menika namung batur. Baturipun Gusti Ayu Tari. Kowe bature anakku Tari? Inggih. Oh, edan. Nek ngono kowe pendak-pendak dina mesti kowe mapan ana ing Taman Keputren Negara Wirata. Inggih, leres. Lah kok aku ora tau weruh? Kok aku ora tau weruh kowe? Tak takon adusmu ning ndi? Teko nyuwun priksa ingkang kados mekaten. Lho, sapa ngerti padha tujuane leh ku adus karo kowe bareng, Bro. Papane padha. Kepetrukan kepanggihan
wonten menapa mrepeki kalian kula? Jane aku mlayu rene iki arep nguyak karo sing jenenge Balawa. Ning gane ketemu wong wedok bocah ayu kaya sliramu diajeng sing pancen iso keduga ngrubuhke bebeteng kesatrianku, aku dadi arep seneng karo kowe. Waduh, Raden nyuwun ngapunten. Kula niki namung kawula alit napa inggih pantes menawi badhe disambung tresna kalian Nayaka Punggawa. Kosik to, kosik. Tresna ki uruping jiwa suci. Waton kowe karo aku padha le tresna, padha le seneng, ngono ora masalah. Ning nek sing jeneng tresna ki sing aku tresna karo kowe ning kowe ora tresna karo aku, tak gedes aku keplok tangan sisih. Piye? Kurang piye? Kurang piye aku arep seneng karo kowe arep tak rabi, kepiye? Gelem apa ora? Mesti kowe gelem kok aku wong sugih. Nuwun sewu nanging kula menika sampun gadah semah. Lho. Bocah sak kowe wis ndek bojo? Inggih. Wah edan. Monggo tak sawang bokong murung melorot lho. Kok kowe wis ndek bojo iki kok iso? Inggih semah kula menika sanes kok wujuding jalma lumrah. Wah. Bojomu dewa? Sanes. Lah apa? Semah kula wujudipun Gandharwa, kula menika bingung. Kula menika bingung kok jengandika badhe mundhut garwa kalian kula Gusti Patih kagyate sang kapirangu. Renanggol kinempet-kempet do sang ratnaning bawana. Edan. Lagi iki ana critane ana wong kok berbojone gendruwo kok sik. Apa kowe omong ngono ki tenanan? Apa kowe omong ngono ki apa tenanan? Lehmu anak-anak kepiye? Anakmu kaya ngopo nek bojomu gendruwo? Inggih kula mboten atur dura. Kula mboten atur dura. Semah kula menika pancen estu wujuding Gandharwa. Wah, edan. Nek ngono aku tak nembung dhewe karo bojomu kowe arep tak rabi. Mbangane kowe ming lara-lara. Mosok ndek bojo duwe wong lenang kok ora tau kena kapak-kapake. Lu wong karo aku sing wujud menungso asli kaya ngene iki. Inggih menawi sing ngandika kersa nembung piyambak. Mangke dalu tabuh setunggal. Apanipun bojo kula wonten ringin pojok beteng sisih kidul kula. Yo, tak luruke. Omong karo bojomu nek aku arep nembung karo kowe. Mundak mengko ora ana seling surup antarane bojomu lan aku Salendri. Inggih nyuwun pamit Gusti Patih. Se. Pripun? Salaman sih. Inggih. Salaman sih. Tondo kenal. Inggih. Sampun dipun kujeki. Ora aku meneng wae kok. Inggih nyuwun pamit. Tak geret jarike mesti batine lenangan gatel ngono kan. Ora apa-apa penting kelakon ngrabi karo kowe Salindri. Tomo ngambar arum sangku sumo Salindri mbayuku ngopo melayu nembrung wong.
Kowe gelem nulungi aku ora? Ora gilati duit. Lho. Udu kok perkara kuwi. Perkara apa? Aku arep dipek bojo karo Gusti Patih Kencaka Rupa. Manuta. Lho ngopo manut? Manuta. Bakane karo Kangka kowe ming deder kere. Ora apa-apa, sing penting lak seneng atine. Tur neh Gusti Patih Rupa Kenca ki wonge kembar, engko nek ngasi kleru kepiye? Ora enek critane engko kleru milih bojo ki ora enek. Mesti ana bedane arep kembar. Balawa tulungono aku. Tulungono aku. Aku mau cerita. Nek aku wis ndek bojo ning wujude Gandarwa. Sopo sing to arah? Kowe. Kuwi wong wadange gendruwo. Wujudmu semono gedene ora mokal. Njur kudu piye? Tulungono aku mbuh kepiye wae carane ben Gusti Patih Rupa Kenca Gusti Patih Kencaka Rupa mandheg gone tresna karo aku Balawa. Agak trisang kapirang rinanggul kinambet gambet. Njur kepiye carane? Kepiye carane lek aku arep nulungi karo kowe Bayuku Salindri? Aku matur yen to jam 1 bengi tak kon nembung ana ing ringin pojok beteng sisih kidul kulon Kraton Wirata. Kowe adusa angus timblesen ya Balawa. Masa kon timbles Patih aku ming kawula budak walat. Mbuh kepiye caramu? Sing penting Gusti Patih Rupa Kenca lan Kencaka Rupa mandheg nguyak karo aku Balawa. Boyo tumon wong baguse kowe dianggep gendruwo. Ora apa-apa klamat-klamat lakuku. Sing penting Salindri Bayuku slamet. Kacarian putra lamun kawekansan yeka wisanggeni maya wisanggeni Aku wis tekan ngarep ringin iki peteng Raja Mak. Untungno aku nggo senter bathuk. Ora ngono peteng Raja Mak resa nyumurupi kahanan lelakon kene ya. Ndi tak entenane praptane bojone Salindri. Jare janjeni kon nembung dhewe mbasan tak tembung dhewe kok ora ngetok wujute. Aku kecewa. Wis seneng atiku arep ngepek bojo sing jenenge Salindri lah kok bojone sing arep tak tembungi ra ngetok, tak ngobong dupa men metu gendruwone. Kuku sing tupa kang kemelon ning gendang sing abeki awangku sakung cacahan nanging sang tangi kipi sang resikane keputra kang anjlok saking yati wis kabesem wujuding menyan dupa ratus dening Sang Rupa Kenca nalika semanten ngambet gandaning menyan Sang Jagal Bilawa ingkang sesingla wujud Gandarwa sigra nimbles marang Sang Patih Kencaka Rupa lho Pak.
edan iki enek gendruwo-gendruwone metu tenan. Udara kowe wong loro. Sumbar mawalindru bumi gonceng melodok kuntur katok mepsang jalane dhewe diar kowe Wirata Randedaya modar sisan siji mbaka siji senopatine modar iki Nipati loro Wirata ora duwe benteng. Prabu Maswapati kelakon aku arep mbales ngudi tuluh loro wirang marut kowe parat. Alun tata trapsilanira ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe branta yen ngandika magawe branta
wangsuk para mangadewi ana sasmentaning sun jagar wasesaning Bathara Paman Pati Arya Sengguni satenguripun kula nglempaken Sangya Pranayaka punggawa mewah kawula wonten kedhaton negaring Astina menika wonten Nalendra Sabrang kang rawuh wonten ing mriki. Kula nuwun inggih nggih, kula nuwun sewu. Kula nembe saweg sepisan menika mangertosi bilih Nalendra Sabrang menika sowan wonten negaring Astina kadangu nggih Paman Gegus Keca. Inggih. Kisana aja ngira ingsun tumampu yekti saweg. Sepisan iki ingsun manuk kelawan jeneng para. Sira kuwi Nalendra saka ngendi? Lan sapa jejuluk kita Kisana? Kuk. Kok peng kakuk. Kula nuwun amit pasang kali mantabe. Tinebine kula dhewe dumawang tawang-tawang tinepatno ing tulak manuk. Manu ki saate nepatno ing tulak manu. Sinuwun. Sewu kalepatan kula diagung mangaksami awit kula menika mboten nyumurupi. Mboten cetha anggen kula nyawang jengandika menika kula nuwun sewu. Panjenengan menika sinten? Teko malah takon kala panjenengan ingsun Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Sik tak copote kecamataku. Oh iya bener. Sareng dipun copot kecamatane pun cetha. Oh, cetha. Nggih, kula. Wah, pangapunten nggih sinuwun. Kula arang-arang kepanggih kaliyan panjenengan. Ning kula mangertosi kondange negaring Astina, kondange Sira Duryudana menika kula presa. Iki. Sira Nalendra saka Kuntilan sapa jejuluke? Nggih, pun tepangaken dalem saking negari ing Trigarta. Wonten jejuluk kula pun Prabu Susarma. Inggih Susarman, inggih Prabu Sariman. Prabu Susarma ya Prabu Susarman ya Prabu Sariman. Kasinggihan mekaten. Wontene rawuh kula wonten mriki. Ana awake dhewe kok dibasake kaya ngene iki, Pak. Badhe nak yenaken kondhanging negaring Astina. Beli negari Astina menika Nalendra utawi negari ingkang kawentar saindenging donya menika sami kebrebeken kumandange negari Astina. Jajahanipun negari Astina menika sampun ibaratipun pinten-pinten benua. Menika dados jajahanipun negari Astina. Iya, matur nuwun. Nggih. Ning kula nuwun sewu, kabar ingkang sedaya mekaten ing sumebar warata menika kula wau ngayawara ora belawanan ucapmu. Kowe nyebut nyetul kondangan Guru Ngastina mung ngayawara liris kok ngendi? Liripun inggih wonten negari ingkang langkung ageng, ingkang langkung kondang, ingkang langkung viral. Inggih menika pun negari ing Wirata Jagadéwa Bathara. Kowe arep metu kowe arep adon-adon karo Duryudana wong Ngastina karo wong Wirata. Nggih, mestinipun ngaten. Awit kula menika mboten nrimaken. Kula mboten narimaken. Malah dinten samenika kula seneng merga negara Wirata kecalan senopati 3 gul-guling perang. Senopati bebeteng tinanggulanging Praja Wirata sampun gugur madyaning palagan awit saking pangreka dayanipun ingkang abdi pun Prabu Susarma inggih Prabu Sariman. Tanpa kula tartentu Senopati 3 Raja Mala rupa kencang rupa kula wau mboten saged modar. Aja blawanan kae pepundhenku. Nggih mengke riyen mengke telonjonge nggih mriku. Sowan kula mriku badhe nganthi dumateng paduka Gusti kula Gusti nuwun Prabu Duryudana supados nggelar jajahan ngepung wakul baya mangap wonten negaring Wirata kula aturaken gepuk perang ageng ampyak awur-awur wonten negaring Wirata. Nalendra mbok marwa sing sang katriga mulung
Katri gumulung mangromahing wadya Kurda Kura Jagat Dewa Bathara Paman wonten dawuh kula mboten saged nglampahi niki Prabu Sarma wonten dawuh yen kowe arep ngepuk perang negara Wirata aja ngecak karo Prabu Duryudana mergo kae pepundhenku kae eyangku lha kok teko kowe arep ngepuk perang monggo sing mbok cak Duryudana lho malane kula ngejang kaliyan jenengan menika supados kula nedya misaken jenenganku kaliyan Sinuwun Prabu Maswapati Wirata awit menika sinaosa ngendikane tresna kalih Prabu Duryudana ning nika batin sengit kaliyan jenengan leres niku nggih niku leres Sinuwun Prabu Maswapati menika pancen mboten remen kalian Kurawa apa meneh kok nalendrane Sinuwun Prabu Maswapati menika nggadahi raos memungsuhan kalian negari Ngastina. Negari Ngastina menika mboten dipun anggep kadang. Ayo to mosok sampean nganggep mriku sedulur ning mriku mboten nganggep sampean sedulur malah nganggep panjenengan menika mungsuh. Lah kok malah dibelani, lah kok malah arep diayomi panjenengan menika nalendra ingkang kados pundi nggih Prabu Jaka Pitana. Jagat Dewa Bathara boten winten babar pisan Pawan Wonten dawuh boten winten babar pisan bilih negari Wirata inggih Eyang Maswapati menika boten tresna kaliyan Kang wayah pun Kang putra Duryudana engko sik nggih Putu Prabu engko dhisik diglejah dhisik kanthi permati aja waton nampa crita saka Suman kuwi mergo pancen Suman ora ngerti kanan sing sak nyatane mbondo sampean penemban mangkendel mawon lho Suman kuwi malah mengingkar aku sampun wa penemban Bisma kendel mawon nyatanipun kula mengko ingkang pirsa ingkang mangertosi kawontenan ingkang sak nyatanipun pripun apa kita sehat sing pitados kalian simbah tuwek teng mburi kula niki apa pitados kalian ingkang rayipun Susarma iki Susarman iki Sariman aku percaya karo kowe ayo dikepuk perang ning negara Wirata karo Prabu Karna wonten dawuh Yayi ngirit padya bulus gelar semapan ngepul ngepung wakul boyo mangap rikelampit berukat kimpul gajah gelar singgo barong ngebuyui marang kawontenan negari Wirata monggo kula dherekaken monggo Nomo sidam sikaring bawana kumbayana wonten dawuh sampeyan Marasiwara Bisma apa ya kowe sarujuk karo pakartine putuku ya kuwi si Duryudana apa jan-janipun kula menika mboten sarujuk awit kula menika mboten cocok kalian cangkeme Patih Arya Sengkuni ning mboten apa-apa ditonton mawon ditonton arep sepira lahe do arep gawe icuk-icuk gawe rasa memungsuhan antarane anak Prabu Duryudana karo wong Wirata. Ayo ditonton. Mangga kula dherekaken. Saya akeh prajurit Wirata sing sajake arep nempuh Kurawaya sawangen. Sawangen iki nata ngawangga tak lepasake panah Kyai Naraca Bala. Wirata ora udan jemaring aja takon dosa.
saya ngangsek saya maju lakune ngretok Kyai Garuda Yaksa nalika semanten ingkang den kusiri dening Sang Kedhi Wratnala ingkang ngolah jemparing nggih menika pun Raden Utara nalika semanten mulat jemparing kang 1000 cacahe kenging lepasaken dening Nata Ngawangga Prabu Karna Basusena nalika semanten sanga sela-selaning pelarapan Sang Utara nalika semanten nedya mandhap saking kreta nedya mlajar awit ajrih awit mangertosi kridaning jemparing nalika semanten wani dening Sang Wratnala den candhak arik maning Sang Utara dawah nglumpruk Sang Utara kala wau edan kurang ajar kowe nuwun pangapunten kula menika namung wirang lah kok malah kowe sing wirang ana satriya jare pengpengan kok weruh lakune jemparing kok wedi melayu wah aku wedi tenan Wratnala aku wedi tenan biyo jemparing semono akeh 1000 mayuta-yuta tiba ning ngarepku ning mburiku wah nek aku ora melayu mati tenan nun sewu panjenengan kok jarine satriya ana satriya kok weruh jemparing wedi melayu kuwi awedi tenan aku nek keneng sirah ora ya pecah mangke rumiyin jengandika menika mboten wantun menawi campuhing perang maksude piye sameneika gantos kalunggan kemawon jengandika ingkang ngusiri dhumateng kula saya dan to kowe aku ki anak ratu kok kon ngusiri kaya kowe sameneika namung wonten kalih pilihanipun apa negari Wirata bedah menapa jengandika slamet saking kathahing wadya boling kang anempu negari Wirata wis aku tak ngusir wis sampean lambe kuwi kira kene numpak wis taken dawuh samangke jengandika kula aturi nderek kemawon badhe kula kanthi dhateng pundi tujuanipun wis ngono ora usah kakan lambe kakean wuwus kowe sawangen wadya Kurawa Trigarta lan Ngawangga iki kridhaku jare arep maju perang kok iki malah ning nggon wit mangke rumit kula wonten kebutuhan apa meneh wah iki ngriseni ora kula nedya mendhet pusaka kula ingkang kula cantolaken wonten sak pucuking wit randu alas menika kula suwun jengandika kersa amendhetaken keneng banci tak tapuki lho kowe kowe kok malah sajak kowe arep ngembe karo aku anak ratu tekan penekan anak ratu tekan ngusir saiki tekan penekan iku wong kepiye jane sampun kersa menapa mboten ya wis neh tak jibuke ikhlas menapa mboten ikhlas kaya kernet njaluk wae ra iki apa piye inggih niku cathokan iki mboten kenging dipun dawahaken ngatasipun pusaka alah yo nah iki wong kowe dhuwur asebare iki apa iki ular kowe ki podu nggih wah kok kaya wong kaget aku gedene dedeke padha wong iki pocongan ngene Wratnala inggih menika pusaka kula sameneika nedya kula bikak jengandika kula aturi maspaosaken menapa isining pocongan menika monggo sik
Gusti, kok aku ora pangen karo pusaka iki? Pusaka iki lah dalah edan. Se tak deloke. Sik. Iki lak Pasopati terus iki ana Brahma Warastra. Terus iki ana Pulanggeni. Iki Buka Darta. Iki lak nggone putuku Janaka. Gusti, mbak nulung Gusti. Gusti, lah kok iki iso ning tanganmu kok iki leh mun nelikung Janaka apa leh mun nyolong ngono piye? Kok sampun matur. Bilih kula menika abdi kinasih Raden Janaka. Nek ngono putuku Janaka isih urip, inggih tasih gesang. Neng endi saiki kalungguhane putuku Janaka? Inggih wonten mriki menika Kanjeng Hyang kula ingkang wayah pun Janaka. Aduh putuku ker. Edan. Wah, ora ngira nek kowe isih urip. Inggih. Apik, ora usah nganggo desa sak pejago ngadu arep ngono-ngono ora usah. Kesuwen. Inggih. Leres. Wah, ora ngira Janaka kowe isih urip. Kula aturi sidhem rumiyin. Iya, aku paham, aku mudeng. Wis. Ayo saiki mancing ana ing pabaratan. Pabaratku siringir putuku Janaka. Monggo Kanjeng Hyang kula dherekaken. Ayo budal. Oh, rancap gaman. Ayo, rancap gaman. Ayo. Ayo, budal. Toh. Mangkahang sumbar mawa lindro bumi konjeng kumelodo kuntor katok lumembak banyu kang kumambang umum sang jalani iblis bangsat elek ora kena digugu Wadya Trigarta karo Kurawa ora kena dindelke blas ora ana sing iso ngalahke Wadya Wirata malah Wadya Wirata ngundurke Wadya Trigarta karo Ngastina edan ora aku sing maju dhewe Mas Wapati tandang karo kridane Prabu Sarma ya Susarman ya Sariman. Renek seiso nulung karo dapurmu meneh. Senopatimu telu wis mati kabeh. Mergo saka pangreka dayaku mati kabeh kowe ranti daya. Mudar ora kowe. Ayo Susarma aku patenono. Ora bakal gawe macak. Kowe ak pateni kewandamu tak lebur ajur tanpa sisa kowe.
negara ing Kangko sapa anu Kangko ki aku ding kleru Balawa piye kanggo kakangku kowe gelem nulungi Sinuwun Maswapati ora gelem watore ning dite lho Jerbasuki mawa biya wis gek tulungono rasah kakean omongan biasane tak kongkon ngopo-ngopo alesanmu aku ming kawula aku ora ndek wewenang ana mangkat yo dadi ora serius ngene yo ben mati Susarmo jar kowe patenono aku ora enek sing nulungi meneh karo kowe saiki ming karek wayahe aku mateni karo kowe ayo gage patenono aku Susarmo elek kowe wah ah ketahuan lu sekarang ya unangan saiki ayo kowe arep mrikodo ya arep kiri gudha Sinuwun Maswapati ya kowe nang kene to jebule kowe nang kene ya pancen kowe sing akhirat wah put push ha put oh ala oh boy oh ayala edan wah aku jodoh tekan ngene iki lho aku jodoh tekan aku ora iso napas aku ora iso ambekan jodoh tekan jodoh tekan wah arep kowe nekak aku ora bakal iso kowe ora bakal iso kowe minger meneh ora rada tak ora bakal kowe iso alasan apa-apa meneh ora pangling kowe Raden Werku wae konangan ngasih konangan ning sing ngerti baleni 12 taun meneh dadi buangan ha iki rung tak suwek lho lha kok unti-unti ya demeling kene mung sak jempol prantek puno subare medeni karang ya wis mati kok iki muni wae arep sambat apa meneh pangan iki panganan selamat Rata saking kutha sakula Yanamutusa Sang Sri Utara wonten dawuh
Jroning aku dipulosara karo Susarma. Kok ana bab sing marahi aku terharu. Iki menapa? Sing wani nulungi karo aku, mongko Susarma wis meh wae ngligo pedhang nugel janggaku kok ana wong sing nulungi aku. Inggih menika pun abdi paduka pun Jagal Bilawa. Jagal Bilawa inggih. Jago saka kasepuhan kae. Inggih leres. Njur sing gotong aku. Sing gotong aku sapa? Inggih beto panjenengan wonten kedaton Wirata inggih menika pun Kangka. Kangka inggih. Cak ngendi kuwi? Cak ngendi kuwi arek jowani-wanine nyelametke karo panjenengan ingsun. Kula nuwun sewu sinuwun. Sedaya menika kala wau menika mboten sanes kejawi amung wayah padukupun para Pandhawa ingkang sesingla wonten negari Wirata. Putuku Pandhawa inggih lakar kaleresan mekaten. Wah, jagat dewa Bathara. Oh. Edan. Jagat dewa Bathara. Putuku Pandhawa jebul isih urip banjur pamane ning endi? Monggo samangke kula dipun padosi sareng-sareng kali kula. Ayo terna aku dununge Pandhawa saiki ning endi? Putu-putuku Pandhawa. Ayo Udara nek kula sedhewah. Wah, ora ngira babar pisan. Yen to putuku Pandhawa isih urip. Lah kok iso kowe padha mapan ning negara Wirata? Inggih Kanjeng Eyang. Rikala semanten kula kawon wonten lelaman Pandhawa dadu wekasan kula dados buwangan. Dangunipun 12 warsa wonten ing alas Kamyaka. Tumuli kula tumuju wonten negari ing Wirata kula sesingla. Kawula alit. Wah iya Mas Wopati kakekku pancen bener ngono lelakone Pandhawa. Anane ya wong aku arep golek sarana pitulungan sowan urusaning Mas Wopati kakekku. Ya Werkudara, ya wah edan. Edan lehmu ngingu rambut iso gondrong semono ki pirang dina, Jem? Jroning 12 warsa rambutku ora tau tak kethok. No, gak do nangis. Wis iki suasana bodo, gak do nangis. Iki suarane Bagong ta iki? Heeh, anu iya, anu nggih. Nek ngono Kakang Semar ya ning kene. Ada dong. Wah, edan kok aku ora ngerti nek Pandhawa ning kene. Sampeyan mung ngundra nang jero kraton wae. Iya. Sabar nggih Mbak Niken, sabar. Niki dilit melih kok, niki dilit melih, meng karek ngujubke donga kek. TK. TK apa, Gong? Tancep kayon. Oh. Tak wangi ya. Iki ngene ya ngger putu-putuku Pandhawa, Mas Wopati kakekku piye? Iki wis dadi prasetyaku, wis dadi sumpah prasetyane Prabu Durgantana. Iya. Besok yen tumapak perang gedhe Bratayuda sing bakal sak biyantu kelawan Pandhawa ya mung Mas Wopati lan kabeh kawula Wirata nggih bandane
uga saka negara Wirata putu-putuku Pandhawa. Ngaturke panuwun sing gedhe. Yo wis ayo kumpul dadi siji ning negara Wirata. Ngrasake wulu wektu panganan daharan lan unjukan ning negara Wirata. Ayo tak dherake ning aku keri. Sebabe Isin dipakaryan liyane. yo Werkudara. Yo. Kono dirampungi dhisik. Yo jaluk pamit. Ngati-ati. Ora trimane aku ning kene. Oh, edan. Wis rampung nggonmu dadi buangan terus ngeleng kowe le. Ya ben. Ayo. Kowe muni yo. Bali ora? Yo tak bali ning kose. Bali ora? Iya tak bali ning kose. Bali ora ngeyel. Wah. Ande Bima kang simanade Dursasana kang malawan ora nggo jenglingan le Rasa. Ayo. Dursasana kakang kudu bali yo. wah edian gleleng saiki gondrong balang. Ayo bali yo. Ora le, sik tak takon modalmu apa kok kowe iso urip semene mbane bali Allah. Bali yo. Ayo isarep kae rusuh. Ora, Isih kae rusuh. ora, Isarep kae rusuh. ora. Iso kuwi. Petrot ilatmu. Bener kok ilat ya bener iki. Wah, wis wah, aku iki ya. Werkudara wis. Bali. Wah, ya iki ka. Aku iki kok buah. Bali po mati. Bali. Bali po mati. Bali, weh, pun bareng. Saya akeh ora seblake barat buk dadimu.